nunggak semi karo sing ngeterke. Ngeterke nganggo riben ya. 176 men 176. Ben lah apa nang wae. Ya. Rasa dibawani langsung dilebokke kembang rawe. Heeh, iya yo, mangga Prastiwi, sayangku, cintaku. Muah muah muah. Oh. Ameng metuke kok ndelosor. Saking senenge atiku kok terus. Ora kaya biasane kowe metu jedul kok wis ngrujak jeruk apa ora kecut banget terus. Iki mau mbangane wektune terbuang sia-sia iso diartekke utawa nggunakake tembang sing kepenak. Iya, iki para pepunden saka Kadilobo kepareng iki apa acara gelar budaya. Iya, wah seneng ya Reng. Seneng lahir batin seneng. Lek ora seneng kepiye wong ditimbali kon mayang kok ora seneng. Lah iya, monggo kuwi hobi. Heeh. Hobi dasare di iso nglipur piyai akeh. Sing jenenge nglipur piyai akeh termasuk nganu lho, Truk, apa jenenge iki ngibadah lho. Ha iya. Muga-muga awake dhewe tansah sehat. Amin. Terus kudu uga ngaturake panuwun karo Bapak Dwi minangka DPRD Kabupaten Bantul wis kepareng nglantarake aspirasi ning masyarakat. Ya, lumantar dana paring dana kagem wayangan iki ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Matur sembah nuwun. Bagong nendi kok ora ketok? Hah? Bagong nendi? Kaya ki ya mau ya bareng aku ning kok embuh kok ngenep lawang banter banget mak. Jenggleng ngono kuwi ngapa? Radong aku. Mbok menawa gondeli bojone utawa ana masalah. Tak celuk ora mau. Tak celuk, ayo Gong netepi kewajiban. Saka njero muni, mangkat to sik. Ngono kuwi. Mbok ngapa kok njero nyenyet. Radong aku terus. Mbok coba diundang ngono nganggo tetembangan sing kepenak. Aku arep ngaturke tetembangan jumbo karo ngendikane Bapak Kepala RRI Pusat.
Ya, sing bengi iki disiarke langsung lumantar 117 stasiun RRI. Weh. Apa berapa ora? Aku yo ming waton ngrungokke kok, Mang. Seluruh Nusantara nyiarke wayangane awake dhewe iki sing saka Medan yo do ngrungokke, sing saka Aceh yo do ngrungokke terus. Seluruh Nusantara mendengarkan radio RRI, lumantar radio lan RRI Net. Weh. RRI Net iki ya iso dimidhangetake. Heeh. Coba Bagong celuken nganggo tembang. Mumpung iki dianakke dusun Kentrongan. Iya. Ayo dong ngunokke anu apa jenenge iki Kentongan Imbal Tondo Rondo Kampung. Kuwi jenenge apa, Truk? Gubuk Asmara. Goblok. Bento. Kuwi jenenge lagu Rondo Kampung Laras Barang Patet Pelok. Kuwale. Laras Pelok Patet 6. Heeh. Coba diulangi. Yo ayo kanca. Yo, ya ada padha lirwa sing tangguh kampunge aman nyata. Ada durjana tak-tak-tak-tur ngono kae. Yo nganggo kentongan barang nganggo. Ya, yo coba kaya apa? Bukane saka Bonang kok nek Bagong krungu Rondo Kampung kok malah njimpiti. Ah iya. Coba kaya apa? Yuk. Tenang, wes metu aku. Ya. Kok njur metu, Gong. Aku seneng lagu iki, Truk. Iki mengingatkan kepada kita wong ki wajib rondo kampung. Urip ning kampung ki kudu apa gotong royong jaga marang kampunge. Iya. Kampungku ya aman saiki, Reng. Kampungku ya aman saiki, Gong. Padha kampungku ya aman. Aku wis ngerti nek kampungku aman. Mergo malinge aku. Oh. Dadi nek malinge rondo sing arep nyolong sapa? Iya ya. Nek ora aman kae jelas aku klithah-klithih. Weh ya. Ya wis ora apa-apa nek ngono. Heeh. Apik tenan iki mau anu Truk. Heeh. Rondo kampung nganggo ditabuhi rancakane
Kentongan imbal tondo rondo kampung aja wegaya ayo kanca yo cak cak tong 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 dung tong tong urung tekane mbak aja ala lemba pangandha kampunge amanyata ada durjana tek saiki wancine nglilir ngaku mesti nglilir aku bojoku tak kon nglilir kok kono raum kono aku kono raum sikat gigi kono ayo nggo jagani men aja nganti ana apa jenenge iki maling sing trusupaning satru telik Mangendrajala ingkang maradol saka sela-selaning Garut. Waduh, bahasamu angel ditampa. Aja nganti ana maling sing ndelik arep nyolong marang kayane wong liya. Ngono ae malah kepenak, malah para penonton iso nampa maradol saka selaning Garut apa lendut, Pak. Ya pancen bener ngono kuwi ya. Kasusan anu kata-kata sing apik pancen ngono kuwi, ya. Iki sowan ning dusun Kadisesak, Kadilobo, Kadisesak. Kadilobo. Ayo diaturke tetembangan sing kepenak. Oke, ya pamundutan pirang-pirang gong. Ana sing nyuwun lagu lelagon. Wah, ayo dicaosi karang ya sing jeneng seniman ki bisa nglipur penggaling para lenggah para pamirsa. Ayo. Ngaturke apa? Ana pamundutan sinom ketoprak. Weh. Ora weh, sinom ketoprak. Sinom. Nulajune kutama. Sing lanang seniman, sing ladan dodol bensin. Ikete kobong. Aneh-aneh ora. Bakok iki nek omong waton jeblake. Waton jeblake payu. Ayo nang ngono kuwi idene iki angel terus golek ide iki. Tumrapa wing tanah Jawi janji sabar aja do kesusu. Sawahe jembar-jembar susune lemu-lemu. Ora kualik ta. Gegei cukul mlocot ora. Ora ngapur. Ai karang lemu-lemu terane. Wong ageng ngeksi ganda. Terus apa kek? Piye? Nah. Apa jenenge? Tulat-tulit, litat-litut. Tulat-tulit. Tulat-tulit kepenak unine. Ayo, ora ngareng, kada ijo. Mlebu njala jaring kudu eleng kang peparing tegane kambel ijo garine nggo gawe gudeg wah tegane kambel ijo bejane sing duwe bojo watana jalono tegane kambel gading bejane sing iso nyanding nanging kudu eling mang peparing arine lemu-lemu wis wah antil mudar ora sing nyekar sapa coba Mbak Orisa ayo ken mau sembrut wae mergo kontraksi bayake iki nek wis mulai arep ganggu mbokne iki kadang kala mbokne iki nek wong meteng tiba-tiba mual. Ya wis ora apa-apa mulane. Engko kancane do iso gojek dheke ngrasake weteng cenut-cenut. Kok bojoku kae lho meteng 4 tahun setengah. Iki sing digemboli apa? Aku ya gumun wis 9 sasi kon mrisake. Mas iki wis wancine metu kok urung rasa-rasa. Men nengke wae men gedhe ning jero sisan aku ya. Dadi wis ora usah dadak repot. Masangi popok metu ceplok langsung katokan. Wow.
Lho bojomu aku nek tangane ngono kuwi sing ngrekoso tenan rojar aja. Ana jero wis metu untune. Ya. Ayo Mbak Orisa. Nuladolaku sing lanang seniman sing wedok duduk sumur. Wong wedok kok duduk sumur ki ngapa? Yo. Angu kok anu. Aku sapleke ngombe banyu kesehatan ki lho. Jan suaraku iso serut temenanan, Tru. Iya. Jan iki lho. Iki kudu dikocok ping 15. Aku kira nganti ping 15 wis bingung. Oh, kok terus iki sing ngisor iki air minum bioglas. Oh, iya to. Iki nek ngombe iki awake langsung sehat. Penyakit apa-apa iso rontok. Weh, panuwe iso nglothok dhewe. Ata, ya aku wis kepengin mlayu lho, Tru. Sabar dong, sabar. Sabar. Ayo. Janji sabar. Awake jembar-jembar, susune lemu-lemu. Gong. Ini. Kowe iki ndak salah kaprah kowe. Janji sabar, aja dak kesusu, sawahe jembar-jembar parine. Mangan pari tok itu namanya cuma 4 sehat. Oh. Sempurna kalau dikasih. Lara. Minum ini. Niku berkasiat. Oh, kowe ora ngerti kok kowe. Iki wah wis. Kasiate napa? Wah werna-werna. Iki iso dienggo wanita hamil ya apik. Ben kuat. Hah? Ora. Ben sehat. Ben sehat kok ben kuat. Kata-katane iki ditata. Sehat karo kuat ki beda. Sehat nek ora kuat ngrekoso. Kuat nek ora sehat? Kanggo apa? Sedengan wae. Heeh. Kowe ngapae kowe sebentar? Kangsi lutat-lutit ana sing nyuwun lagu neh gong iki nyuwun mijil ketoprak. Wah, lara. Mijil kok ketoprak iki nek sak rombongan. Ah iya. Pertama sing metu ratune sik.
Patihe. Wadyabala. Ya. Taratamtu tak Karna saiki suarane didol larang. Sing swara mengigul terus mampir. Wis ora kuwe. Sepur ora agamane ari agamane yen ning ajala pungkasan terus neno pipalanda ngono kok nesu aja ngesuk-esuk aja mepet-mepet tangane garing rumasaku nek ngendang kok koyone trampil banget lho ora ngerti kok kiling kita iya matur sembah nuwun wis diaturi mijil ketoprak. Oh, sing nyuwun sapa? Mas Mendul. Saka Semanu nek ora kleru. Iya. Terus iki mau kaya nomere kaya nomer saka luar negeri. Ngeluar. Ah iya. Ngeluar mbligo. Luar negeri plus 7 pira ngono. Hah? Plus 7 pira? Atusane pira? Atusane pira dengkulmu mlocot kuwi ora. Nomor telepon kok atusan ora. Yo, mijil ketoprak sing kepareng ngaturake. Ayo sing urung muni. Sapa sing urung? Mbak Agnes. Iya, ya ora apa-apa. Sing liyane, engko sing telu kae digajul rak do muni. Yung. Ya. Do bi yung ban. Wah, curling. Dah biyang ban. Ya. Corling. Nah. Wayah apa? Gempa apa ya? Kudu. Kok mak glundeng.
Ya wong mbok ngono wong tindak mlaku nyampar seng. Ya ora iso ora nyampar barang ya iso lho kae. Ngopo? Nguyuhi seng. Terus langsung dibingkem sak kayang. Derek waduh. Padha karo RRI Net. Ya siaran langsung RRI Net karo Santinet. Kuwi ora padha ya, Bang. Kok ngawur banget kuwi ikine SDM rendah. Pancen aku ki meng SDE. Kuwi ora nganggo M. Ngece terus. Pisan kas aya warangkep ya rugi no. Bareng warangkep loro. Kados Gusti Sesuk ki ora nyambut gawe apa ya, Truk? Ayo nyambut gawe. Eling datan bisa ya sampun nek ra apal ora sok aneh-aneh ora seneng nek carane ngono kuwi. Ora apa senengane ngarani cakapan bani maksudmu piye? Mbok rokoke dicopot, Gong. Cah gleleng e wajake. sampun tengah Ratri. Seru-seru pipa banyu aja gawe kodeng entuk dening ledeng. Aku kowe pipa banyu entuk dening aja gawe repot. Tak kira nek pipa montor entuk dening knalpit. Knalpot kok knalpit. Pengumuman. Ya. Ada dompet hilang warna hitam atas nama Sunardi, alamat Sorok, Sumbermulya, Bambang Lipuro. Isi KTP, SIM, STNK, sertifikat tanah, BPKB. Kuwi lha nekuk piye? Sertifikat tanah gedene ra jama-jama kok. Oh, lagi sindene sing nambahi tulisan iki mesti. Ika mesti sing nambahi tulisan.
Nambah jiwet sisan kowe. Ora sampean melu tak jiwite. Heeh. Rumanane anggepe ora. Heeh. Oh sikile dingklange aleman. Sapa sing sikile? Bagongmu ya sikile. Mlaku ra jejeg ketitak-ketitih kok. Tangane berfungsi. Monggo, saya ulangi sekali lagi, dompet hilang warna hitam. Atas nama Bapak Sunardi. Bapak Sunardi warnanya juga hitam. Gong ora tambah-tambah itu. Alamat Sorok Sumbermulyo, Bambang Lipuro. Isi KTP, SIM, STNK, dan uang berapapun mau. Wah. Gerak kowe. Dompet hilang, duitnya pira-pira manut ya terus. Sing arep ngekeki sapa? Jikalau, waduh, ada yang menemukan, harap menemui Bapak Sunardi di manapun Bapak Sunardi berada. Atau dikasihkan di tuan rumah wayangan ini di depan panggung, nanti bisa diambil di situ, ada yang menemukan. Iya. Iki kita ini asik nemokke iki mesti dibalekke terus. Mergane. Lah ning dite. Isine mung KTP, SIM karo STNK. SIM STNK ku yo penting lho, Gong. SIM ya ora, surat izin mengemudi. STNK surat tenaga. Goblok. Ayo Nes. KUD apa terus? Wis mbuh ngono iki ben nembang sik. Ben nembang sik kok KUD barang ora. Ngece karo apa iki Gong? Bakul tempe. Tempe iki migunani arep wis bosok malah do digoleki. Ha iya. Nyambel nek nyambel tempe bosok enake ora jamak-jamak. Bakul gudeg. Iku ngopo Gong boyo? Wis mesakake ora. Nek ya tiboke, nek ya tiboke. Oh. Aja mbegegek. Heeh, pasti. Tipeng. Sinompari Jotha, rondo kampung, terus apa jenenge iki mau mijil ketoprak ya terus. Heeh. Anembang apa, Gong? Hah? Anembang apa?
Sing urung nyuwara rak Ika iki. Nembang apa? Nyuwun kula dipun paringi apa jenenge iki? Apa kae, Truk? Apa lah, aku ora ngerti kok ngono apa kae, Truk, apa kowe iki ngelambari nadane piye engko tak bedhekke apa lagune. Ngono kae. Lah apa nek lar bedhek apa kuwi apa-apa iso. Aku lali nadane sik to, tak pikire. Kowe ngapa kowe iki? Nembang kok ai. Wah, aku anggere muni wancine nembangane iki lali kabeh dan error. Anuku apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Ramku. Waduh. Ram kuwi apa? Nyuwun langgam utuh. Buyung. Hah? Buyung. Ngawur, Apa? Tak enteni mawon nggih. Oh, ya, apik, heeh. Kowe ngenteni nanti kowe? Perapatan. Oh ya, heeh, perapatan gose. Aku nganggo klambi abang. Kuwi lho sing tau tak apusi sing ngrebab kuwi. Kula mengke ngagem klambi abang mang tunggu teng perapatan gose. Nganti jam 11 turu ning nggon becak. Mbok nganti modar nek teko sing SMS aku. Yo. Kelok barang. Angenteni, Pak. Angenteni napa tak enteni? Angenteni, Pak. Sakaremu. Angenteni ya padha wae, tak anteni ya padha. Nek angenteni kowe ngenteni aku, nek tak anteni aku ngenteni kowe. Meng ngono kuwi kok istilahe. Tak anteni selamu. Angenteni. Mbok tolong tutuk ndase kuwi. Men semaput gak wis. Ora ono apa-apa. Iya. Ya. Kangen kutan apa pomo. Oh, ngene iki lho, Truk. Cakepane kangenku tanpa rupa. Upama apa rupa? Upama rupa. Tangan tanpa rupa sing dikangeni apa? Weh, ayo ana liyane. Mong sliramu kang dadi Rada ra seneng aku iki. Ngopo? Nganggo mung sirahmu. Sirahmu dengkulmu mlocet ora. Kupinge iki iso didandake. Talanging ati was lawas anggonku Lawas anggonku ngembu nangka. Bagonge bosok. sliramu tansah leledo Ngeledo iki apa Cak artine, Truk? Bebeda. Sliramu tansah bebeda. Oh, leledo. Lho tembunge pirang-pirang nek Jawa iku. ngeling ana Rikala ki apa, Truk? Rikala ki nalikane. Rit kolor. Rit kolor. Kolor iki nganggo rit. Andeng ya.
dina kepungkur kawuri kepungkur pungkur mburi seneng aku sliramu nate ngendika sliramu kowe tresno lair trusing batin sing aku tak senengi karake tresno lair trusing batin kok bati tresno kok mengarep bati wae iya tak ngenteni apa tak anteni karyane pepundenku ya babe waduh ki mantep Sudarsono ya coba kaya ngapa aku ngenteni tekamu kaya ngenteni medune wahyu janji boten sasumimpen jroning kalbu dohku semua kapujanku tak jaluk citra janji doh kang masira kang merati namung sira dadi ati rino wengi aku tansah anganteni muga tetepotan sahsu Kledang kae teko pranyata janjine datang citra kalangan welut bisa saupama aja lali kalih kula iya dangdut slow cangkemane ra pati paham mau Klengelet welut bisa saubama. Welut bisa ya apa? Hah? Welut bisa ya apa? Ula. Ula ora karo welut. Ning ula iki mengandung bisa, mula klengelet welut bisa saubama. Iki ora apa ya ora sak ngandani terus. Aku nek welut bisa iki gelang alit ki ali-ali. Welut bisa ki ula. Dadi ula mlebu ali-ali.
tukang sisan tak tukang dundut tukang dundut. Kendangane pancen ngono kuwi. Ya iya. Ning biasane iki latihane nganggo mandeg e. Tak dundang dundung tak dundang dundung tak. Dundang dundung. Lali sing ngendang. Menawa pikirane kok kan kekebaan pikiran. Ayo. Ayo nganu mikir gending iki gending kae gending kono gending kana. Dadi ya kekebaan pikirane. Yo gentenan sing terakhir saiki dienggo gong. Heeh. Sapa? Prastiwi ya gong. Heeh, Prastiwi dienggo gong. Tutuk sirahe banter padung. Mesake gong ora. Ngaturke apa Bu Prastiwi? Prastiwi nggugong pokur. Prastiwi wae ndak ora apik Prastiwi iki nek nembang apik. Ya. Aku njaluk Bu Prastiwi nembang ning sing anu tembange bocah-bocah. Oh iya. Sing iso ditembange bocah-bocah. Kembang rame. Rawe kok rame. Modal golek catetan men ora ben saiki genti sing enom sing tuwa genti nembang cara enom. Iya. Ben nang wae yo sokna iki bukune dikai kaca. Oh. Didai halaman nek cara biyen jenenge kaca pira ngono kuwi halaman dadi ora dicampur-campur catetan tetembangan kok dicampur karo belanjan. Ha iya. Mun nek kleru malam ni dang tung tundak ding ding brambang sekilo. Ayo. Malah kleru lemok. Kowe ngau kacamata. Ha iya wis ben apa-apa. Nunggak semi karo sing ngeterke. Ngeterke nganggo riben ya. 176 men 176. Ben lah apa nang wae. Ya. Rasa dibawani langsung dilebokke kembang rawe. Heeh, iya yo, mangga Prastiwi, sayangku, cintaku. Muah. Ya. Gedruk. Ayo
ceniningan ora. Apik tenan tembange. Heeh. Apa Prastiwi nek ditembangke ramane alon iki malah lucu Caritane wong seneng tunggal sak balik. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Patah-patah. Saya sobe lungguh jejer ngono tanggane. Banjur ngomong Mas, aku seneng kowe. Kembang kenongo digawe loro. Kembang melati agawe senenging ati. Kembang kecupung nek diudut marai mendem. Tahu ngudut. Cilik-cilik aku wis tahu to. Wah sirahmu metu ra jaman-jaman tenan. Ayo aneh-aneh kuwi. Tinimbang burung luwe becik timbang burung. Malah kaya nganu lagune iki lagu patah-patah. Ya ora apa-apa karang. Ciri cengkoke dhewe-dhewe kok. Kaya anggere lagune iki saka dhuwur langsung mak celuk ngono kuwi. Prastiwi soalé sinden anjlok. Ha iya. Ane wong tunggal sekali glundung. Soalnya aku wis ngerti, Prastiwi iki nek nembangke mesti soalé ora. Arti dugang bapakne kok endo. Saya sudah mengetahui ya Pak. Saya sudah tahu Bapak itu terakhir kali itu mesti menendang pantap. Apa? Pantap. Sing aku nembang kembang itu apa? Aku Pak. Wih. Panjen demit ratatan. Gareng nembang apik apa gareng? Sinom Parijoto nyamat Pak. Petro nembang apa Petro? Rondo kampung. Kowe kok kembang rawe. Iki wong apa? Apa ora ana tembang Jawa sing asli sing nganggo gamelan sing apik dirungokke? Hah? Sesana anggo nembang purna-purna ajar. Padha kowok. Kuwi penak. Wadak ora. Aku kerawuan ya kuwi nom-noman. Weh. Umure pirae, Pak? Metu mulai urung. Nom-noman ki wong lanang. Ayo to bareng. Nggih, Pak. Itu Peter? Nggih. Bagong sing ora dong. Bento. Goblok. Rumasane kaya ndase atos-atos. Kang ora suwe-suwe pijeti. Wong enom aku kok ndase didu to. Iya. Bapak yo senengane wong kowe nonton film kok kae senengane. Dadine senengan. Kowe nyepelekke ora aku kowe, ha? Oh. Nyepelekke aku. Oh, karo ora. Kae kira kok kan ndelok film sing anggere gelut terus sirahe candak didu lho, tok ngono kae lho. Seneng banget kae saiki. Mula TV-ne nganggo parabola to. Bapak kok pasang parabola. Weh, dhuwur kae lho dikai wajan martabak. Jarene iki iso nyaut ngendi-endi. Oh, cah edan. Karo wong tuwa kok ngedan-edan ki. Iso doleren ora? Iso doleren ora? Aku nek kowe ora leren, wak jotosi mbok siji. Ngaso, Pak, ngaso. Piye? Piye? Karo wong tuwa ngunekke ngaso. Oh, budak ora. Nembang sing apik. Gontongan nimbal tondo
rondo kampung. Apik. Nuladolaku utama. Apik. Caritane wong seneng tunggal sak bale. Kanggre muni wis entuk gendong, entuk gendong. Tembang ora ditembangke. Mbok nganggo ile tuwa. Iki apa Pak Piyaine? Sok tau. Kope. Kepo kok kope. Sajake iki truk Piyaine. Mbok menawa iki ya, Gong. Heeh. Ning Semar ora krasa. Anggere sedo gojek. Ajar. Ayo ambune we. Patang dina ora ilang ngono Semar iki. Aku kok ngubal-ubal nang ora ngerti nek Piyaine lenggah nang kono ki sak penake dhewe ora. Bapak wingi, Dek, apa jenenge? Pitulasan melu baris kira-kira. Aku ngerti aku. Tak kone baris. Pak, kowe Dek pitulasan wingi dadi inspektur upacara to? Sambrang. Cangkemmu kuwi. Lencang ke muka. Gerak. Teka, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Tegap, gerak. Balik kanan. Gerak. Maju jalan. Maju. Jalan. Ben kae kewirangan ora wis. Istirahat di tempat. Gerak. Bagong senengane bebeda wong tuwa ben seneng aku. Nyuwun pangapunten, Ndara. Den, kula ngentut wau sampean pun teng mriku. Wis Kyai. Kula mboten sengaja. Nyuwun pangapunten. Wis dol kok ya. Wis dol, cara nderdile iki wis dol. Dadi omongke ora sengaja. Niki anak-anak kula mboten leren le sami gojek nek mboten kula parani. Sampeyan niku saking pundi, Ndara? Kok larase saya medun ya ora. Embo ya. Aku kuwi saka Kayiwangan Semar. Pindah ya, Truk. Mumet aku wisan. Kula nang kono 5 menit neh vertigo lho, Truk. Aku ya ora kuat e. Duas-dus. Aku arep ngawu-awu Sudarma. Kang Rama sinten? Sinten, Ndara? Ngendikane Kanjeng Ibu, ramaku kuwi Raden Janaka. Wah! Padha keringet kowe. Padha kringete ora. Ndara Janaka? Iya pancen mengkono. Lah sampeyan niku putrane sinten? Aku putrane Marsih, Kakak. Marsih? Iya pancen mengkono. Mula aku goleki wong tuaku ya kuwi Raden Janaka, Kakang. Ndara Janaka niku lenggahe teng Madukara. Lho, apa wis pindah? Lah, pindah sing pundi? Wingi rak ning Madu Candya. Enak konangan dikepruki Bagong, kepruki bola-bali kok ya ora kapok ya. Ora ngeyeli ra jamak-jamatan.
Oh, kowe to reng. Ayo njuk ngapura karang ya. Tak kira nek Semar. Gareng ora sopan. Ah kowe iki ora sopan bola-bali kok. Ora krasa kowe iki padake ora. Ndara, kula jerekaken tindak teng negara Ngamarta supados sak mangke. Arep bales bapak ra iso-iso kowe. Supaya mangke gak ketemu kali Kang Rama. Nganti mecucu. Mangke nek mboten gal tindak. Gabok ora. Napa, Gong? Ah, wis ora takon ki isin-isin ki ora. Nyatrangen ing kalangkuan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga yen to pancen mengko ayu derekno aku jantraku siwa nayantaka mareka ten prayekta semuriris Wandra tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang latar ana satriya ditutke Panakawan catur papat cacahe jumbuh karo ature anakku wadon Nataswati ana satriya bagus ditutke wong ingkang sarwa kuciwa papat cacahe mbok menawa iki Raden Prabakesumawa ora sah kakehan gunem tanpa golek saute saka ngantariksa.
tresno pangaruna dinetraning uga rapuh sabtaning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong lir wewusing pene panca Bebetok ing ayam wana mrak manguwuh ing bagakan Pupa Penemban wis katon rawuh ana ing pertapan Kapuk Salomba. Iya. Endi Penemban? Nggone Pupa Sago mboyong marang calon mantumu. Ya calon ingkang bakal ndak unggah-unggahi minangka dadi guru lakiku, Pupa. Aku tak takon karo anakku wedok, apa kira-kira wis madhep mantep? Ora madhep sabab apa? Merga yen nganti mengko kuciwa pasuryaning Raden Prabakesuma kowe gelo, kowe mengko dadine ya ora becik lan ora apik. Nalika aku ketemu ana ing jroning pasumpenan bapa, pasuryane bagus tanpa cacat. Setemah aku kapandhuk marang bidoring katresnan Ataswati. Apa Bapa Penemban? Sing jeneng impen kuwi adat saben geseh karo kahanan kasunyatan. Mula aja banget-banget nggonmu duwe panyokor bawa sarta wewayangan ingkang jumbuh kelawan isen-isening impen. Kamangka saknyatane ora cocok lan ora sak traju karo kasunyatan mengko mundhak gelo atimu. Bapa Penemban kok dadak kekalangan nggone paring pangandikan. Janjane Bapa Penemban kuwi kasembatan apa ora mboyong calon mantumu, Bapa? Yen Bapa Penemban ora kasembatan mboyong calon mantumu, Bapa ndak aturi lenggah ana ing pertapan Kapuk Salomba. Aku ingkang bakal ngupaya marang Raden Prabakesuma. Sapa to Bapa sing tok delikake ana ing pepungkuranmu kuwi, Bapa Penemban? Aja kaya ngono beda marang atine anakmu wadon Ataswati, Bapa Penemban. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lah kok malah kowe melengos? Nuwun sewu Penemban, menapa menika ingkang putra pun Ataswati? Inggih Raden, menika anak kula pun Ataswati. Nanging sajaipun anak kula anggenipun gadhahi pepenginan menika tasih molak-malik ketitik panjenengan sareng sumerep dhateng Raden Prabakesuma, anak kula tumunten malah malengos. Mbok menawi dite jodho dhawuhipun menawi mekaten kula nyuwun pamit lajengaken lampah Penemban. Ora wong wedok akeh sing etok-etok ora gelem ning janjane sengsem.
barang arep ditinggal kok terus ngambruk. Iya, Kiai Semar nggih. Atas mati kepiye mungguh rasamu? Kula sampun mboten saged nyingetaken dhateng rasa menika. Nanging isih ana pakaran kang kudu ndak rampungake. Kula tetep nderek. Yen ngono manjinga kalwika. Mbok menawa wis ginaris lamun sira judul dhauping Prabu Kesuma, aku ora bakal bisa nduwa. Raden, menawi jengandika badhe tedhak dhateng negari Ngamarta, kula namung jurung pamuji mugi-mugi lebda ing karya. Menawi panjenengan kesandung kesrimpeting laku ingkang sajaipun, panjenengan boten saged ngudari piyambak kula aturi matek aji pameling ingkang bapa pun gembung tanpa sirah badhe ambantu dhateng jengandika Raden. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung tolo. Iya ya nadyan pun kakang mbok pasrahi supaya maluyake negara ing Ngamarta jumbuh karena aturi anakmu si Antasena duk nalika semono wis bali marang praja Ngamarta. Yo Antasena anakku nadyan cah bambung nang dikongkong merantasi karya. Kena ngopo dadak takon Harudana bapakku ing atase Pandhawa kinayoman Sang Hyang Bathara Wisnu teka kahanan negara Ngamarta gonjang ganjing kaya mengkono dadak ketayalan tekan negara Ngastina engko tak pasrahke marang Kresna kakangku. Kosek saka panyawanganipun Kakang Ngamarta Koncatan Yoni Yayi. Koncatan Yoni tegese piye? Koncatan Yoni tegesipun kados pundi? Dewaning pangan negara Ngamarta uncat mongko mbuh menyang ndi papan dununge Werkudara. Wah, nanti le bakal goleki. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namotosa Sang Sri. Lho iki Kakang Semar. Nggih. Lho iki Petra. Lho iki Sinundrawati. Iki Bagong. Mengkaten nggih. Lah kok padha runtung-runtung ngetutke suwijining nom-noman iki sapa? Pun Gus mang matur piyambak mengke ndak kula kleru. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken kula menika namipun Prabu Kesuma. Prabu Kesuma kasinggihan. Prabu Kesuma bocah saka ngendi? Kula mandhap saking kayiwangan. Krana kula nampi dawuh pengendikanipun ibu kula supados ngawu-awu Sudarma. Lho, ngawu-awu Sudarma, ibumu sapa? Inggih menika Payiwang Pikulun Bathari Supraba. Nalika semanten pinanggya kalian Sudarma kula duk nalika kayiwangan geger. Tumuli Sudarma kula dipun dadosaken Nalindra mboten ketang namung tigang kedheping paningal wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Jejuluk Prabu Kaliti menang garwa widodari sekethik kurang sawiji. Kalebet Kanjeng ibu kula
dene ingkang juluk Prabu Kalidi menika kala wau mboten sanes kejawi namung Raden Janaka inggih Raden Harjuna. Weh lah dalah Janaka piye iki? Latmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh ing Prabu Kesuma kula wonten maring ngadhawu panjenengan sinten yen kowe arep ngawawu Sudarma kowe dina samengko sadu arep karo wong tuamu Raden Janaka nanging aja gumampang kowe kepengin diaku anak dening Raden Janaka sabab putra Madukara kuwi saora-orane ento kepengin diaku dening Raden Harjuna kudu gelem ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa lajeng menapa ing kedah kula tindakaken Kanjeng Rama ngamarta koncatan Iwang Pikulun Bathari Sri waton kuwi sambayang Iwang Pikulun Bathari Sri tak aku anak Madukara Prabu Kesuma. Siwa Semar kula kepiye lelakon kang kaya mengkene Kang Rakane Kang Wani pancen kaya ngoten nuwun sewu Kang Rama ni pancen sipate kaya ngoten iya aku kudu piye Siwa lah sampeyan rak duwe agul-agul ingkang Rama Mara Sepuh Begawan Gembung tanpa sirah mbok nyuwun pambiyantune sapa ngerti nek iso nglakoni iya Kakang Semar aku tak matekaji pameling nglawuhake Kanjeng Rama Praban. Wah. Wonten menapa Raden? Bapa Penemban? Dereng ngantos saged pinanggih kalian tiyang sepuh kula tumunten sak mangke kula pikantuk reruba pepanggil menapa pepanggilipun kula kedah saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sri monggo kula mboten mangertos wonten pundi mendraning Iwang Pikulun Bathari Sri Bapa Penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone sejatosipun lajeng andika paring dawuh mekaten estunipun kula sumerep Iwang Pikulun Bathari Sri sak mangke lenggah wonten ing pertapan Kapuk Salombo ngayomi dhateng para amung tani lan kula ingkang kajiban jagi dhateng lenggah Iwang Pikulun Bathari Sri menawi Raden ingkang Rama nyuwun supados dipun kunduraken wonten negari Ngamarta nggih kula badhe mbudidaya matur kersanipun Iwang Pikulun Bathari Sri kersa sak mangke kundula ngemong negari Ngamarta malih Raden sigra angesti mangsah semedi Sang Begawan Gembung tanpa sirah munjo atur ngersanipun Sang Iwang Bathari Sri katampi aturipun Sang Begawan Gembung tanpa sirah nalika semanten sigra ngambah dirgantara Iwang Pikulun Bathari Sri kondur wonten negari Ngamarta satemah ical pagebluk katingal katon ijo raya-raya tetandraning negari Ngamarta andadosaken reja sangganing para kawula negari Ngamarta
kedadian Iwang Pikulun Bathari Sri wis kundur ning negara Ngamarta. Ning aku kuwatir karo tingkah lakune anakku Antaswara ya tak betengane. Wong tuwa-tuwa sepupuk brabas. Kowe malah sajake ndhuwa karepe karo anakmu lanang ya. Aku mbok getak apa mbok kira aku ora iso weruh karo lakumu. Begawan Gembung tanpa sirah. Malah aku weruh sak klebatan Iwang Pikulun Bathari Sri oncat saka kapuk Salomba, mbok lungakake mapane negara Ngamarta. Wong Ngamarta ora menake Iwang Pikulun Bathari Sri. Rawe-rawe rantas malah bakal tak putung. Tak dadekke banjir getih negara Ngamarta. Ger, kowe tak kandhani kena apa ora? Yen kowe tak kandhani ora kena, ora dalah. Dina iki muga mandya ucape Begawan Gembung tanpa sirah. Yen kowe ngame-ame marang Iwang Pikulun Bathari Sri ing minangka dadi dewaning buga. Muga-muga mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah ilang wujud menungsamu ning kowe dadi kewan gegremet ingkang tansah dadi racun tumraping dewaning buga. Mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah. Ngono. Nganti kaya mendung laku ning walang sangit kedadian saka anakku Antaswara. Yen nganti tak nengke wae mesti dadi ama sing ora becik tumraping tetanduran negara Ngamarta ya. Aku tak salin wujud walang kapa supaya dadi beteng tumraping tetanduran sing mapan ana negara Ngamarta. Wah. Ratu Gustiku ilang tak kedhepake. Prabu Antaswara sirna margalayu la dalah iki patihe belakno. Madangi jagat tumuwa mungo panang sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megalan gunung Iwang Pikulun Bathari Sri pun kundur. Ya. Ndara Prabakusuma pun winengku putra dening Ndara Janaka. Ya. Awiten sedaya pun rancak lancar niring sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa. Ya. Purnaning gati sesanti surasu dirajaning Kang Ratsuwa brasut kaping 10 Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.